Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebab sebabe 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 sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Lara Temon dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundur ne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya pranata cara barang ya tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembagipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa, nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho, siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyane anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke ini lho, kula rak takon. Tur iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon pekok-pekok. Kencir. Sampeyan tahu, Bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wis, sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cowi kula kula tak nyuwun pirsa, napa mboten sampeyan mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adi kula merga tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dakdok-dak kudu arep omong wae aku. Heeh ya. Niku kula aturi menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula. Wong urip alam padang iki mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mormisah. Iso nggayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Heeh. Gong, ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada pethuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora mau ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke Sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndala trema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang ming tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke yen to Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora usah melu-melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adhiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok. Ngopo kowe nagih? Aku sing ngutang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong, wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane dite sik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sikik kono. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sikik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuwan. Nek ana piyayine aku nganggo raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Jagat Dewa Bathara. Ae, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngene karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngapa? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Lara Temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak, niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, oke ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho. Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora dadak muni anak ratu, anak wong anggere kentir ya kentir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal, nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengi sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nanging aku duwe kewajiban kudu samboyong Endang Lara Temon. Mula sawe dadi peparanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke, oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Snet ki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate, kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Ing mangyat kurdos rumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Ning nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Baladewa arep diundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Meno, meno, ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen nek ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa, kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum seprene ora kelakon. Seprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tok janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tok uneke. Tok uneke wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wah sing ngene, rasaku ki gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungsa dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungsa dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, oke, siap, siap. Cah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ora wedi kok. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, krincungen sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawa kere perkara pati-pati. Nek ora cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku nganu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng e dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Ah, kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndorowati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, lila ing brana, ikhlas ing picis. Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku, aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Emoh aku. Nek sangoni nek. Lho, kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro modar mbok men. Petro perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Anggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ra jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Mathuk aku. Mathuk-mathuk wong edan. Metu njaba Bagong. Nun niki ngeslah. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik.